Yeah.
Cilik-cilik sing gelem tepuk tangan wong tuane nek nyambut gawe akeh rejekine. Sesuk nek sunatan ngrawuhne Agung Wilis sing pimpinane Mas Atin. Teko ndi wong gale Truring Kepatian, Mas. Wong untap mbrojo polorto trokudal dina iki.
sempeko tanda mata uga tanda tresno. Ayo brengsek suya poso Bye.
gawe bisa ngrepoke pramugari ning agung lesmu sembah lama ampun mah ayo maju. Thank you.
Aku rumah tempat yo papa.